sungit porongga para tamundan ingkang sami pinaranggah kasebut jumeneng Pak Utalis. Bapak Ibu dimohon berdiri sejenak menyambutkan hadirnya Bupati bersama dengan rombongan yang saat ini disertai dengan Gede Nganjuk Nyawi. Dan selalu jaga jarak. Sekali lagi kepada media, mohon untuk mengambil dari tepi yang menghalangi jalan. Mohon dengan hormat untuk berkenan tinggi dan selalu jaga jarak.
yang Willy Segramu kasmakaken pinaran ingkang wonten sasono ingkang sampun pinanci. Beserta punika kangge ngenteni patung Rombongan pramila adicara siraman Sedudo menika ugi kalaksanan adicara utara Rombongan. Adicara siraman Sedudo menika kaliyan pemerintah Kabupaten Nganjuk dipun dadosaken salah setunggaling adicara atraksi budaya ingkang saged Hadir pengembangan pariwisata wonten ing Pangabanan Kabupaten Nganjuk punika lan Jawa Timur. Adat ugi dono siraman punika minangka adat ingkang sakral pramila rantamane ngunjuk kita suci diberikan juga dipun salirani dening para